Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kelawan nyebut asmane Gusti Allah Ar-Rahmani kang welas ing dalam dunya lan akhirat Ar-Rahimi kang welas ing dalam akhirat blaka. Kala ngendika sapa Syaikhusa al-imamu kang dadi imam al-alimu kang alim al-alamatu kang banget alime rupane Syamsuddin alam laqabe Syamsuddin rupane Abu Abdillahi alam kunyai Abu Abdillah rupane Muhammadun alam asmane ke Muhammad Ibnu Qasimin kang dadi putrane ke Qasim Asy-Syafi'i kang bangsa madzhab Syafi'i. Tahu muga-muga meratani ing Syekh sapa Allah Gusti Allah birahmatihi kelawan rahmati Allah waridwanihi lan kridonane Allah amina mugi-mugi nyembatani panjenengan ing donga kula alhamdulillah utawi sakabehane puji iku lillahi tetep kagungane Gusti Allah tabarukan krana ngalebar bi Fatihatil kitab krana Fatihah kitab ya anha krana setuhune hamdalah iku ibtida'u kulli amrin kawitane saben-saben perkara dibalin kang duweni tingkah bagus wa khatimatu kulli du'ain lan pungkasane saben-saben donga ngucapin kang den sembatani wahidu wal mukminina lan akhiri dongane pira-pira wong mukminin bil janati ing dalem swarga rupane dari sawabi dasa ganjaran Ahmadhu muji sapa ingsun ing Allah awafaka krana yen to nulungi sapa Allah man ing wong arata kang ngarepaken sapa man min ibadi saking pira-pira kawulane Allah litafakuhi maring merti faham fitin ing dalam agama ala wifki muradihi ngatasi nyocake perkara kang den kersakake Allah wa usallilan nganake keselamatan wa usallilan nganake rahmatatin sapa ingsun wa usallimu lan nganake rupa keselamatan sapa ingsun al afdali halqihi ing atase luwih utamane makhluke Allah rupane Muhammadun rupane Muhammadun ke Muhammad rupane Sayyidil mursalina kang dadi gustina pira-pira utusan Al-Qaili kang ngendika man utawi sapane wong iku yurid ngrasakake sapa Allah Gusti Allah bi kelawan man khairan ing kebagusan yufaqihu mangko mahamake sapa Allah ing man bidine ing dalam agama wa ala alihi lan ngatasi keluargane Kanjeng Nabi wa sahbihi lan sahabate Kanjeng Nabi mudata dikrita kirin nang dalam mangsane ilinge pira-pira wong kang eling wa sahwil ghafilina lan aline pira-pira wong kang lali tulan dalam sause basmalah hamdalah salawat lan salam hata utawi iki perkara kang nganter ing dalem ning misane fiku kitabun kitab fi ghayatil isari ing dalem katu kering keswat hati bilan bersih hata tulan ngangget sapa ingsun ing hata kitab kitab ing atas kitab al-musamma kang den arani pitakribi kelawan aran takrib liyan tafi'a supaya ngalap manfaat bi kelawan kitab sapa al-mutaji kang butuh minal mubtadi ina saking pira-pira wong kang ngawiti belajar li furu syariati maring pira-pira pangi syariat wadini lan agama waliyakuna lan supaya ana apa hata kitab iku wasilatan dadi lantaran najati maring selamat ingsun yaumadini ing dalam dina kiamat wa naf'an lan manfaati li ibadihi maring pira-pira kaulane Allah al muslimina pira-pira kang muslim innahu satune Allah iku samiun dat kang mitanget doa ibadihi ing tungane pira-pira kaulane Allah wa qaribun lan dat kang parek mujibun kang den sembatani waman antawi sapane wong iku kosa tahu nyejak sapa man ing Allah ayah ibu mangko ratuna sapa man wa ita salakan lan ing dalem nalikane takon ing sira sapa ibadi kawula ingsun ani saking ingsun fa ini mangko setune ingsun iku qaribun datang parek Walam lan ngerti sapa sira anahu ing setune kelakuan iku yujatu temu fi waqtin sahih hadal kitab ing dalam sebagian tuladane iki kitab fi ghairi hutbatihi ing dalam saliyane hutbah ada kitab apa tasmiyatu ngarani ada kitab taratan dalam suci ambalan pitakribi kelawan aran takrib wa taratan lan ing dalam ambalan kang weneh fi ghayatil itisari kelawan aran kitab ghayatul itisar falidalika mangko krana aran mangkon yujat sama itu ngarani sapa ingsun ing hata kitab fi ismaini kelawan aran loro ahaduma utawi salah siji ismain iku fatul qaribil mujibi aran kitab fatul qarib al mujib fi syarhi al-fati takrib ing dalam nyarai pira-pira lafate kitab takrib fasani lan tawi kang kaping pindho iku al-qaul muhtaru aran kitab al-qaul muhtar fi syarhi ghayatul isar ing dalam nyarai kitab ghayatul itisar kala ngendika sapa Syaikh al-imam kang dadi imam rupane Abu Thayyib yastahirul kuncara sapa Abu Thayyib aidan hale-malih bi Abi Sujain kelawan Abu Suja sabil melati kang dadi abar agama watine tegese agama rupane Ahmadu ke Ahmad rupane Ibnu Husain kang dadi putra lanange Ki Husain Ibnu Ahmad kang dadi putra lanange Ki Ahmad Al-Asfiyani kang bangsa Al-Asfiyani saka muga-muga nyirami sapa Allah Gusti Allah sarahu ing sarenesa sapi paramati kelawan saksane rahmah waridwani lan keridhaan waskan wulan muga-muga manggonake sapa Allah ing Syekh al-Faratisil Jinani ing luwih luhur derajate pira-pira swarga
Bismillahi kelawan petas menik Gusti Allah Ar-Rahmani kang lacase ing dalam dunya lan akhirat Ar-Rahimi kang lacase ing dalam akhirat belaka. Abtati ngawiti sapa ingsun kitab ingsun hata utawi iki kitab wa lan ta lafat Allah. Kitab ingsun hada Rupane hata iki kitab Fathul Qarib wa lan ta lafat Allah iku ismun aran lidati ketwizat al-wajibil wujudi kang wajib wujude wa rahman lan ta lafat Ar-Rahman iku abla luwih banget minarimi tinimbang saking lafat Ar-Rahim. Alhamdulillah utawi sakabehane puji iku lillahi tetep kagungane Gusti Allah wa utawi alhamdulillah iku asana ngalem ala wa ing atase Allah taala halih maulur sapa Allah bil jamili kelawan bagus ala jati tak timing atase arang aku ngake rabbil alamina kang mengerani wong alam kabeh ai malikil alamina tegese ngratani wong alam kabeh bi fatil lam kelawan fatil lam wa wal tawi lafat alamin kama kala kaya oleh ngendika sapa ibnu maliki imam ibnu malik iku ismu jamin isim jamak khasun kang tertentu biman kelawan wong yakilu kang den akal sapa man la jamun ora jamak wa mufradu lan tawi mufrad lafat alamin iku alaman alam bi fathil lam kelawan fathil lam li anahu karena sutune lafat alam iku ismun aran aman kang jumrambai lima marang perkara sewa wae kang saliyane Gusti Allah wal jamu lan tawi jamak iku khasun tertentu biman kelawan wong yakilu kang den akal sapa man wasalan muka-muka paring tambah rahmatatim sapa Allah Gusti Allah wasalaman muka-muka paring rupa keselamatan sapa Allah Allah sayyidina ing atase Gusti kita rupane Muhammadin kanjeng Nabi Muhammad anabi kang dadi nabi wa utawi lafat nabi bil hamzah kan hamzah wa tarkiran tinggal hamzah iku insanun menungso uhya kang den paringi wahyu sapa ilahi insan bisyar'in kelawan syarak ya malu kang lakoni sapa insan bi kelawan syarak wa ilam yu'mar lan senajan ora den perintah sapa insan kita belihi kelawan nyampe aki syarak fa inumira kelawan den perintah insan kita belihi kelawan nyampe aki syarak fa nabiyun muka iku ora nabi wa rasulun lan rasul aidan alimane halih malih wal makna lan tayo makna iku yun si unyuk kelake sapa kemsane fasalata yang salawat salaman lan salam alaihi ngatasi lafat Muhammad wa Muhammadun lan tayo lafat Muhammad iku alamun aran mankulun kang den pindah min ismi maf'ulin saking isi maf'ul al muta'affil aini kang den tasjidan fi'il ain fi'ile wa nabi lan lafat anabi iku batal minhu saking lafat Muhammad au atfu bayanin utawa ataf bayan alaihi atas lafat Muhammad wa ala alihi lan ing atas keluargane kanjeng Nabi Muhammad atau irina pira-pira kang suci utawi alihi kama kala kaya oleh ngendika sapa Syafi'i Imam Syafi'i iku akribu pira-pira karabatin Nabi Muhammad al mukminuna pira-pira kang mukmin min Bani Hasyim saking Bani Hasyim panil mutalib lan panil mutalib wakilan dan ucapake watarawulan milih ingkil sapa Nawawi Imam Nawawi apa inahum setune alihi iku kulo muslimin saben-saben wong muslim wal ala qaulahu lan menawa tawi kimsane rupane atahirina pira-pira kang suci iku muntazaun den alap min qauli saking tawi Gusti Allah taala halim malur sapa Allah rupane wa tahirukum tatahiran tawa wa yutahirukum tatahiran manane wa yutahirukum lan nyuciake sapa Allah ing sira kabeh tatahiran kelawan nyuciake temenan wa ala sahabatihi lan ing atas sahabat kanjeng Nabi Muhammad iku jamu sahibi Nabi jamak lafat sahibi Nabi wa qauluhu lan tawi kimsane rupane ajak maine lafat ajak maine iku tak kitun ngukuhake li sahabatihi maring pira-pira sahabat kanjeng Nabi Muhammad li sahabatihi maring lafat li sahabatihi semadakara nuli nutur sapa al-musannif anahu ing setuhune ke musannif iku masulun wong kang den suni fitasni fi hadal mutasari ing dalam ngarang iki mutasar bi qauli kelawan ngendikane ke musannif rupane saalane nyuwun ingsun Sahabatul asiko sebagainya beberapa kanca iku jamu sadikin jam alafat sadikin wa qauluhu lan tawi tawi kemsane rupane hafidhahum wa ta'ala tawi hafidhahum wa ta'ala manane hafidhahum muka-muka ngraksa ing lastika sapa Allah Gusti Allah ta'ala halim mahalur sapa Allah iku jumlah tu ayatun kang bangsa donga ana malah yen to ngarang sapa ingsun mutasarun ing kitab mutasar wa utawi mutasar iku ma barang kala kang kidik apa lafzu lafatema wa kasura lan akeh apa maknahu maknane ma fil fikhi ing dalam ilmu fikih wa utawi fikih lugatan dalam lughah iku al fahmu faham wasilahan lan utawi
kitab ing dalam munggi istilah lan utawi Oke. fikih ing dalam munggi istilah iku al ilmu ngawarwi bilah kami klan pira-pira hukum asyariyati kang bangsa syariat al amaliyati kang bangsa dan lakoni al muktasabu kang den alap min atilatiha sang pira-pira dalil akan atau siliyati kang bangsa princi-princi al madhabil imami halah tetep ngatasi madhabi kang bangsa imam al adami kang agung al mujatahidi kang nemen-nemen nasir sunati kang nulungi sunah rasul watini lan agama rupane Abi Abdillahi Abu Abdillah rupane Muhammadin Kiai Muhammad rupane Ibni Idris putra lanang Idris rupane Ibni Al-Abbasi putra lanang Abbas rupane Ibni Utsman putra lanang Utsman rupane Ibni Syafi'in putra lanang Asy-Syafi'i kang bangsa madzhab Syafi'i Walidah dan lahirake Asy-Syafi'i bi Guzata ing dalam tanah Uzah sanata khamsina ing dalam tahun 50 wa mi'atin lan 100 wa matalan 100 sapa Asy-Syafi'i rahmatullahi utawi rahmati Allah taala halim mahalur sapa Allah iku alaihi muga-muga tetep ing atase Asy-Syafi'i waridwanihi lan keridanane Allah waridwanuhu lan keridanane Allah Yaumal Jum'ati ing dalam dina Jumat salah Rajab ing dalam akhir bulan Rajab sanad arba'in dalam tahun 4 kami ataini lan 200 wasafalan nyifati sabal musannif fikih musannif mutasarahu ing ketemu mutasarah Syafi'i bi ausafin kelan pira-pira sifat mutasarahu ing kitab mutasarah Asy-Syafi'i Ini balik nang ngene. kitab mutasarah Allah Musannaf. Tasarahu. iku mutasarahu kitab mutasare musannif bi ausafin kalian pira-pira sifat minha kang iku tetep setengah saking ausafin anahu utawi setune mutasar iku fi ghayatil itisari ing dalam katuke ringkes wa nihayatil ijazah lan katuke ringkes wal ghayatu lan ta lafat ghayah wa nihayatu lan lafat nihayah iku mutakaribani peparakan karone wa kadalan iku mungkon al ghayatu wa nihayah al itisar utawi itisar wal ijazah lan ijaz Amin haran iku setengah saking ausafin anahu utawi setune mutasar iku ya karupa gampang al mutalimi ngatasi wong kang ngawiti belajar li furu'il fikhi maring pira-pira pange fikih apa tersuwun terus mutasar wae sebulan gampang al mubtadi ing ngatasi wong kang miwiti belajar apa hifdhu ngapalake mutasar aistidaru tegese ngajarake mutasar ala dhahri qalbi ngatasi jabane ati liman ketuwe wong jar kopok kang temen sapeman fi hifdhi mutasarin dalam ngapalake mutasar fil fikhi ing dalam ilmu fikih wasa alani lan nyuwun ingsun aitan halim halis sapa batul asiko sebagane pira-pira kanca an uksira ing ento ngakeh-akeh sapa ingsun fi dalam mutasar ilmu mutasar itu kasih mutasar menata kesimati sang pira-pira panduman lah kami ketua pira-pira hukum al-fiqhiyati kang bangsa fikih amin hasril hisali lan sange pelanggarane pira-pira pekerti aida batil hisali itu kasih pelanggarane pira-pira pekerti al-wajibati kang wajib wal mandubati lan kang sunnah wa ghairi imalan salene al-wajibati wal mandubati fa ajabatu mangko nyembatani sapa ingsun ing ba'dul asika ila sualihi maring penyunane ba'dul asika bidzalika ing dalem mengkon-mengkon an uksira Taliban hale wong kang nyupril sawabi bareng kanjaran minawahi sanging awat jazaan hale dadi piwales ala tasnifi al muhtasari ngatasi ngarang iki muhtasar rogiban hale wong kang temen ilawahi marang Allah subhanahu wa ta'ala nyuciaken ingsun kelan nyuciaken temenan ing Gusti Allah wa ta'ala lan hale mahlu sapa Allah fil i'anati dalam mitulungi min fadli sang anugerah Allah ala tamami hadzal muhtasari ing atase nyempurnakake iki muhtasar wa fi taufiqiran dalam mitulungi sawabi paring bener wa lan utawi sawab iku titul khotai kosak wali luput anahu setune Allah ta'ala halih maula sapa Allah iku alama yang atas perkara ya sa kang ngersakake Allah ayuri tegese ngersakake iku kadiren banget kuasane ay kadiren tegese kang kuasa wa bi ibadihi lan kelan perkara Allah Wabi ibadihi lan kelan pira-pira kawalane Allah iku latif pendat kang welas asih khabirun tur waspada bi awali ibadihi kelan pira-pira kawalane Allah wal awal lan kang kawitan iku muktabasun dan alap men kawali sang tawe Gusti Allah taala halih maulur sapa Allah rupane Allah latifun bi ibadihi tawe Allah latifun bi ibadihi maknane Allah utawi Allah iku latif pendat kang welas asih bi ibadihi kelan pira-pira kelawan pira-pira kawulane Allah asani lan kang kaping pindho iku min kaulihi saking tawe Gusti Allah taala halih maulur sapa Allah rupane wa huwal hakimul khabir tawe wa wal hakimul khabiru maknane wa huwa lan tawi Allah iku
iku al-hakimu dat kang wicaksana, al-khabiru tur waspada, al-latifu lan lafat al-latif, al-khabiru lan lafat al-khabir iku ismani asma loro min asma'ihi kang tetep saking pira-pira asmane Gusti Allah ta'ala alih maulur sapa Allah wa manal awali lan mana kang kawitan iku al-alimu dat kang mutaneni bitako ikil umuri kelan lembut-lembute pira-pira perkara wa muskilatiha lan angel-angel umur ayat lakulan gunakaken apa al-awal ayatan alih malih bi makna rafiqi kelawan nganggo mana belas bihim kelawan ibat bahwa mengko utawi Allah ta'ala alih maulur sapa Allah iku alimun dat kang mutaneni bi ibadihi kelawan pira-pira kelawan Allah wa bi mamati hawaji iman kelawan pira-pira panggonan pira-pira kebutuhan ibad rafiqun tur iku kang belas bihim kelawan ibad wa manasani lan mana kang kapindo iku koripun dat kang parek min manal awali saking ana kang kawitan ayu kalan den ucapake apa partu rasa pengsun syai ayu suci-suci aparhu rasa pengsun ing syai fa ana mangko utawi ingsun bi kelawan syai iku habirun banget waruwe ay alimun tegese banget waruwe kala ngendika sapa musane pakai musane rahimahu ta'ala tawe rahimahu ta'ala maknane rahimahu muga Bismillahirrahmanirrahim. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, berkata Syekh Imam yang alim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala asy-syaikhu al-imamu al-alimu al-alamatu Syamsuddin Abu Abdillahi Muhammadun Ibnu Qasimin asy-Syafi'i tawamadahu Allahu bi rahmatihi wa ridwanihi aminah. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, berkata Syekh Imam yang alim yang sangat alim yakni Syamsuddin Abu Abdillah Muhammad bin Qasim bermadzhab Syafi'i. Mudah-mudahan Allah meratakan dengan rahmatnya dan keridhaannya Allah. Semoga Allah mengabulkan doa kami. Alhamdulillahi tabarukan fi fatihatil kitabi li annaha ibtida'u kulli amrin tibalin wa khatimatu kulli du'ain mujabin wa akhiru ta'wal mu'minina fil jannati tarisawafi. Segala puji bagi Allah karena mengharap berkat dengan Fatihah kitab Al-Quran, karena sungguhnya hamdalah adalah permulaan setiap perkara yang bernilai baik dan pemungkas setiap doa dan akhir doa orang mukmin di surga tempat pahala. Ahmaduhu awafaqa man arata min ibadihi litafaquhi fitini ala wifqi maratihi. Saya memuji kepada Allah agar Allah memberi pertolongan pada orang yang berkeinginan dari hamba-hambanya dan memahami dalam agama yang sesuai dengan kehendak Allah. Wa usallimu ala afdali khalqihi Muhammadin sayyidil mursalina al-qaili man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fitini. Dan semoga Allah mengabulkan. Dan aku memohon semoga rahmat adim dan salam sejahtera tetap terlimpahkan kepada makhluknya yang paling istimewa yaitu Nabi Muhammad, pemuka para rasul yang bersabda, barang siapa berkehendak Allah kepadanya kebaikan maka Allah memberi pemahaman kepadanya dalam urusan agama. Wa ala alihi wa sahbihi mutatadzikirina wa sahbil ghafilina. Dan atas keluarganya dan sahabatnya sepanjang masa dikirnya orang-orang yang dikir dan lupanya orang-orang yang lupa kepada Allah. Wa ba'du hadza kitabi fi ghayatil ittisari wa tahdibi wa da'tuhu alal kitabi al-musamma bi takribi. Setelah membaca basmalah, hamdalah, salawat dan salam, apa yang ada dalam adalah kitab dalam bentuk yang sangat ringkas dan bersih, tidak panjang kata. Saya menyusunnya atas kitab yang dinamai dengan takrib. Liyantafi'a bihi al-mutaju minal mubtadi'ina li furu'i syari'ati wa dini wa liyakuna wasilatan linajati yaumadini wa naf'an li ibadihi al-muslimina. Agar dapat mengambil manfaat dengannya orang yang berminat dari para pemula belajar pada cabang-cabang syariat dan agama, dan agar menjadi lantaran bagi keselamatanku di hari kiamat dan bermanfaat bagi hamba-hambanya yang muslim. Innahu sami'un du'a ibadihi wa qaribun mujibun wa man qasadahu la yahibbu wa idza sa'alaka ibadi fa anni fa inni qaribun. Sungguhnya Allah itu Maha mendengar pada doa hamba-hambanya, Maha dekat lagi Maha mengabulkan doa. Dan barang siapa berharap kepada Allah maka ia tidak bakal rugi, dan ketika bertanya kepada hamba-hambaku tentang aku maka sungguhnya aku sangat dekat. Wa'lam annahu
ahmatu fi ba'di nusayatil kitabi fi ghairi hutbatihi tasmiyatuhu taratan bitakribi wa taratan bi ghayatil itisari. Dan ketahuilah sesungguhnya ditemukan di sebagian beberapa redaksi kitab ini dan di selain khutbahnya pemberian nama kitab ini sekali tempo dengan nama at-takrib dan dalam tempo yang lain dengan nama kitab Ghayatul Ikhtisar. Walidzalika samaituhu bi ismaini ahaduma Fathul Qaribil Mujibi fi syarhi al-Fatih Takribi. Maka karena itu saya menamainya dengan dua nama, salah satunya dengan nama Fathul Qarib al-Mujib dalam mengkomentari redaksi kitab at-Takrib. Wasani al-qaulul mutaru fi syarhi Ghayatul Ikhtisari qala Syekhu al-Imamu Abu Thayyib wa yastahiru aidan bi Abi Syujain Syabil Milati wa Dini. Dan yang kedua dengan nama Al-Qaulul Mutar dalam mengomentari kitab Ghayatul Ikhtisar berkata Syekh Imam Abu Thayyib dan populer juga dengan julukan Abu Syuja yang menjadi pelita ajaran Ahmadu Ibnul Husaini Ibnu Ahmad Al-Asfiyani Saqo Allahu Sarahu Sabibar Rahmati Waridwani wa askanahu ala faratis Waridwani wa askanahu ala faratisil jinani. Yakni Ahmad, yaitu Kiai Ahmad bin Husain bin Ahmad Al-Asfiyani. Semoga Allah memberi siraman pada makam beliau dan keridhaan, dan semoga Allah menempatkannya pada derajat surga yang tertinggi. Bismillahirrahmanirrahim. Abtadi'u kitabi hadza wa wahu ismun lidati al-wajibil wujudi wa rahmanu ablahu minar rahimi. Dengan nama penama Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang, saya memulai menyusun kitabku ini, dan lafaz Allah adalah nama bagi zat yang wajib adanya, dan lafaz Ar-Rahman itu lebih mendalam maknanya daripada lafaz Ar-Rahim. Alhamdulillahi wa sana'u ala wahi ta'ala bil samili ala jihati ta'dimi rabbil alamin ay malikil Rabbil alamina ay malikil alamina bi fathil lam. Segala puji bagi Allah. Alhamdulillah adalah pujian terhadap Allah Ta'ala dengan baik sebagai upaya mengagungkan Tuhan seluruh alam, yakni yang merajai seluruh alam dengan fathahnya lam. Wa kama qala Ibnu Malikin ismu jamin khasun biman yaqilu la jam'un wa mufraduhu biman yaqilu la jam'un. Dan lafaz alam seperti yang dikatakan Imam Ibnu Malik, yaitu isim jamak yang khusus bagi orang yang berakal, bukan jamak. Wa mufraduhu alamun bi fathil lam li'annahu ismun amun lima siwa wahi wal jam'u khasun biman yaqilu. Dan mufradnya lafaz alamun dengan fathahnya lam, karena sungguhnya lafaz alam itu nama bagi perkara yang mencakup pada semua makhluk selain Allah Ta'ala, dan jamak itu khusus bagi orang yang berakal. Wassallallahu wasallama ala sayyidina Muhammadin an-nabiyyi wa bilamzi wa tarkihi insanun uhiya ilaihi bisyari'in ya'malu bihi wa ilam yu'mar bitablighihi. Dan aku memohon semoga rahmat takdim dan salam sejahtera tetap limpahkan kepada makhluknya yang paling istimewa, yaitu Nabi Muhammad, pemuka para rasul yang bersabda, barang siapa Yang ngisor lah. Ayan na. Wassalamualaikum dan mudah-mudahan Allah memberikan rahmatan
rahmat ta'zim dan keselamatan atau salam sejahtera. Dan semoga Allah melimpahkan rahmat ta'zim dan salam sejahtera pada junjungan kita Nabi Muhammad. Lafaz an-Nabi dengan hamzah dan tanpa hamzah adalah manusia yang diberi wahyu dengannya, pada syariat yang diamalkan dengannya walaupun tidak diperintahkan untuk menyampaikannya. Fa in umira bitablighihi fa nabiyyun wa rasulun aidan wal makna yunshi'u as-salata wa salama alaihi. Maka jika diperintahkan untuk menyampaikannya, maka itu disebut nama Nabi dan Rasul juga. Adapun makna kemsanif mengupayakan salawat dan salam atas Nabi Muhammad. Wa Muhammadun alamun manqulun min ismi maf'ulin al-mudhafil aini wa nabiyyi badalun minhu au atfu bayanin alaihi. Dan lafaz Muhammad itu nama yang dipindah dari isim maf'ul yang ditasyikan fi'ilnya, dan lafaz Nabi itu pengganti dari lafaz Muhammad atau bayan atas lafaz Muhammad. Wa ala alihi atahirina hum kama qala Asy-Syafi'iyyu aqribhu al-mu'minuna min bani Hasyimin wa bani Muthalibi wa qila wa tarahu wa an-Nawawiyyu annahum kullu muslimin. Dan atas keluarga Nabi yang suci-suci, mereka sebagaimana berkata Imam Syafi'i adalah kerabatnya orang-orang mukmin dari Bani Hasyim dan Bani Muthalib, dan dikatakan Imam Nawawi memilih bahwa sungguhnya keluarga Nabi adalah seluruh orang muslim. Walala qaulahu at-tahirina muntazaun min qaulihi ta'ala wa yutahirukum tathiran. Wa ala sahabatihi jam'u sayyidin nabi. Dan perkataan Imam Sanif yang suci-suci didapat dari firman Allah Ta'ala, dan Allah menyucikan kamu semua dengan sesuci-sucinya. Dan atas sahabat Nabi Muhammad itu jamak lafaz sayyidin nabi. Wa qauluhu ajma'ina ta'kidun li sahabatihi. Dan perkataan Imam Sanif yang lafaz ajma'ina itu menguatkan bagi sahabat Nabi Muhammad. Summa dzakara al-musannifu annahu mas'ulun fi tasnifi adal mutasarri bi qaulihi sa'alani. Ba'dul asdiqai jam'u sadiqin. Kemudian Kemusanif menjelaskan sesungguhnya Kemusanif dimintai Kata karun musanaf ini. semata karon. Apa? Takaro. Menyebutkan. Kemudian Kemusanif menyebutkan sesungguhnya Kemusanif dimintai dalam mengarang kitab Mukhtasar, yakni kitab Mukhtasar. Dengan perkataan Kemusanif meminta kepadaku sebagian teman-teman agar itu jamak lafaz sadiqin. Wa qauluhu hafidhahum wa ta'ala jumlatun du'ayatun an amala mutasaran wa ma qala lafzu wa kasura maknahu. Dan perkataan Kemusanif mudah-mudahan Allah Ta'ala itu mudah-mudahan Allah menjaga mereka itu jumlah du'aiyah agar saya mengarang kitab Mukhtasar, yaitu kitab yang sedikit lafadznya dan banyak kandungannya. Fil fiqhi huwa lughatan al-fahmu wa istilahan al-ilmu bil ahkami asyariyati al-amaliyati al-muktasabu min atilatiha at-tafsiliyati al-madhabil imami al-adami al-mujtahidi nasyid sunnati. Dalam fikih secara bahasa itu paham, dan secara istilah itu nama bagi hukum syariat yang bersifat amaliyah yang diperoleh digali dari beberapa dalil hukum secara terperinci atas madhab besar ahli ijtihad penolong sunnah Rasul Wadini Abu Abdillahi Muhammadun ibni Idrisa ibni Abbasi ibni Usman ibni Syafi'in Asy-Syafi'i. Dan agama Abu Abdillah Muhammad bin Idris bin Abbas bin Usman bin Syafi' bermadhab Syafi'i. Ulita biwuzata sanatam sinna wa mi'atin wa mata rahmatullahi ta'ala alaihi waridwanihi yaumal jum'ah alaihi waridwanuhu yaumal jum'ati salah rajaba sanata arba'in wa mi'ataini. Beliau dilahirkan di tanah Huzah tahun 105
50 dan beliau wafat dengan rahmatnya Allah Ta'ala dan keridhaannya pada hari Jumat akhir bulan Rajab tahun 204. Wasafa al-musannifu mutasarahu bi awsafin minha annahu fi ghayatil ikhtisari wa nihayatil ijazi wal ghayatu wa nihayatu mutaqarribani. Dan Kiamsari memberi ciri-ciri dengan beberapa ciri diantaranya sungguhnya kitabnya sangat ringkas sekali dan lafaz ghayah dan lafaz nihayah itu berdekatan makna. Wa qad al-ikhtisar wal ijazu, dan demikian pula lafaz ikhtisar dan ijaz. Wa minha annahu yaqrubu alal muta'allimi li furu'il fiqhi darsuhu wa yashulu alal mubtadi'i hifdhuhu wa istidharuhu ala dhahri qalbi liman yarghabu fi hifdhi mutasarin fil fiqhi. Pundi. Kandi. Sa'alani dah. Kandi. Baleni. Man amalah. Supe. Kandi. Akhir nanti. Ikon dua wes. Oke. Dan diantaranya sungguhnya mutasar itu mudah bagi orang yang belajar pada cabang-cabang fikih. Mempelajarinya mudah bagi pemula menghafalkannya, yakni menguasainya di luar kepala orang yang senang dalam menghafal mutasar dalam fikih. Wasa'alani aidan ba'dul asdiqai an uksira fihi al-mutasari min taqsimati lil ahkami al-fiqhiyati. Dan meminta kepadaku juga sebagian teman-teman agar saya memperbanyak dalam mutasar, yakni mutasar dari beberapa bagian hukum-hukum fikih. Wa min hasil hisali aidatul hisali al-wajibati wal mandubati wa ghairihima, dan dari meringkas beberapa perkara yang wajib dan sunnah, dan selain keduanya fa'ajabatuhu ila su'alihi fi dzalika taliban lisawabi minallahi jazaan ala tasnifi al mutasari rawiban ila Allah subhanahu wa ta'ala. Maka aku penuhi atas permintaannya pada hal-hal tersebut, seraya berharap memperoleh pahala dari Allah Ta'ala sebagai balasan atas mengarang kitab mutasar, sambil orang yang cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala bil anati min fadlihi ala tamami hadal mutasari wa fi taufiqil sawabi wa hawadidul khata'i, dan pertolongan dari anugerahnya atas menyempurnakan kitab mutasar, dan dalam pertolongan dari anugerahnya dan pada pertolongan dan benar itu antonim dari salah. Annahu ta'ala alama yasha'u ayuridu qadirun wa bi ibadihi latifun khabirun bi awali ibadihi. Sungguhnya Allah Ta'ala atas apa yang dikehendakinya itu sangat berkuasa, dan kepada hamba-hamba Allah itu maha belas asih, lagi maha mengetahui serta waspada dan dengan keadaan hamba-hamba Allah. Wal awalu muktabasun min qawlihi ta'ala Allahu latifun bi ibadihi. Dan yang pertama itu diambil dari firman Allah Ta'ala, dan Allah itu maha belas asih kepada hamba-hamba Allah. Wasani min qawlihi ta'ala wa huwal hakimul khabiru wal latifu al khabiru ismani min asma'ihi ta'ala. Dan yang kedua itu dari firman Allah Ta'ala, dan Allah itu zat yang maha bijaksana lagi maha mengetahui serta waspada. Dan lafaz al-latif dan lafaz al-khabir itu dua nama dari nama-nama Allah Ta'ala. Waman al-awali al-alimu bitaqaiqil umuri wa muskilatiha wa itlaku aidan bimana rafiqi bihim. Dan mana yang pertama itu sangat mengetahui kepada perkara yang lembut dan rumit, dan lafaz latif
Dan lafaz latif digunakan juga dengan makna belas terhadap hamba-hambanya. Fawahu ta'ala alimun bi ibadihi wa bimawati hawaijihim rafiqun bihim. Maka Allah Ta'ala itu sangat mengetahui kepada hamba-hamba Allah dan dengan tempat-tempat kebutuhan mereka, maha belas terhadap mereka. Wa manasani qaribun min maknal awali wa yuqalu habartu asyai'ah ahbaruhu fa ana bihi khabirun ay alimun. Dan makna yang kedua itu sangat dekat dari makna yang pertama dan dikatakan saya mengetahui sesuatu, maka saya terhadap sesuatu itu sangat mengetahui. Saya berkata, Ta'ala.